Sirebing Hyang Pratangga kene arep bebukaning carita hanengge punika adeking padukuhan Karang Kadempel ya winastan padukuhan Karang Tumaritis nggih klampe sireng marmo sirebat padukuhan Karang Kadempel awit duka ingkang kasenengan bumi subur sugih wula wektu polo gumandul, polo kasimpar, polo kapendem, menyang polo wijo. Ingkang satemah gesani jalma sak dusun. Ya sinebat Karang Tumaritis. Karna kadhaing toya pancuran kang tinalangan, mijil saking sendang sarta tlaga. Ya sinebat klampe sireng. Awit satengahing padukuhan tinengaran wit klampis kang jemenggulusipun dasar papan piring waradin pinangun padukuhan katon bijak marga kang minggah mangayat gedel pucuking harga gumelaring pasabinan tinaneman parigaga suka nandi duda ngangsak randha mentir amun wanci panen katon kuning gumringing pindha mas nangling katuping maruta kawistara limbak yayah ombak ing samudra Jalanidi dene gumlaring pategalan den tanemi pelem golek lali jiwa jambu dresana uwi gembili limbong garut tela rambat nyang tela puhung tanemaning jejampi ora keri uyup-uyup wis kacakup empon-empon tansah katon agar sari hawapaki dadap serban ngresepi garapaning ngamung Narakisma dinyong ilah pasiten tanilar kaindane mewah kasarasan saubenging sabin kisma tinanduran sekar moncowarna endah lamun dilulu wangi lamun kagondo kembang mawar melati ceplok liring arum dalu lunging gadung malengkung anggrek ergula kang mangkung tepining balumbang madyaning padukuhan ana wisma dapur limasan sesirpan sepuh kundi gebyok gedhek linabur gamping cendhela cendhek nanging cekli sak ngajenging wisma katingal kumlebet sang duwi warna abrit kelawan gendera putih kinarya tandha pusaka bangsa nagri lah sinten ingkang dedunung ing mriku kinarya jejimat minangka tuangganing padukuhan winastan Kyai Lurah Semar Badranaya ya Sanghyang Ismaya ya Janggan Semara Santa ya Dudanang Unuk ya Gedhe Gombak Kucuk rikala semana kadadak dedering madyaning padukuhan sinareng rawuh nya Pandhita Mayangkara Raden Senggana Anoman ya Raden Kala Maruta ya Manggeni ya Bajrang Banci sinambung pungkur rawuh nya Satring Jodipati Raden Werkudara ingkang sarenggi kalan putra Atma Makutaraja Kasatriyan Jodipati Raden Gatotkaca ya Rindyatmaja
rikala semono Kilurah Semar Badranaya kanthi lenggah widi ing blarak sarwi ngayunaken bako nganakaken cengkeh ngiringaken klobot sekedap nyumet upeting mancuh mangkono ingkang dereng kawiyos siglesan Samareka den prayekna Samareka yang Candra Purnama minangka dwi paning wangi lintang alaras kumanyar Calatara Dwipa Nengse
bipaningsih katerangan pantiasaning ilat ana marteng lemot Reresan dulur lan limut Kyai Semar Arsa Medar Gaguk-gaguk sadulita melmelai Bapak bendaraku yo Anoman lan ndara kula Jodipati ndara kula Pringgondani kula tampi dawa sami-sami Gus dene sampeyan sedaya sampun kersa rawuh wonten ing Karang Kadempel dalu niki nggih Gus. Mila paduka kula rawuhaken wonten klambi sireng menika wonten bakan ingkang nedya kula andharaken menika wonten dadakan hanglayoning ngriwa kimpul bebarung sinlan. Anak kula tetiganipun Gareng Petruk Bagong menika murca saking Palenggan. Mongko kula bingung dinteni lunga sedina ora mulih rong dina nganti sesasi tibane 3 sasi lah kok ora ana kabar lan wusanane. Anoman bantunen ya bantunen aku goleki ning endi lungane anak-anakku. Nuwun sewu Ki Lurah Semar. Anoman piye? Nggih menika menggah kula gumun setahun jinggrek sarenggen. Tegese kepiye Anoman? Ing ngatasipun Ki Lurah Semar Badra menaya menika Jawata Ngejawata titising Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu lah kok peteng jagatipun menika kados pundi? Oh aja kok teruske ucapku ya Man.
kowe arep ngundha mana iya tak kandhani yo Mas Semar kuwi ya mung menungso biasa-biasa menungso lumrah dadi ucapmu sing kowe muni menawa Semar kuwi ditising Sang Hyang Ismaya Jawata ngejawantah kuwi kleru ya man kuwi kleru aku kuwi menungso nanging nyatanipun sampun sumbar saindenging jagat Goseta mula kuwi kowe bantu nang Semar ucap-ucapan Semar ditising Sang Hyang Ismaya kuwi ilang ana mekaten malah tak sejarahke iki tak sejarahke ora teges Semar kuwi arep ngguroni karo Semar ora teges Semar kuwi arep tutur sembur-wur arep minteri kuwi babar pisan ora ning tak jlentrehke mriki men ora ana ucap-ucapan Semar ditising Sang Hyang Ismaya Jawata ngejawantah kuwi ben ilang nanging ya wis kok tak sejarahke ya man menungso lair aning Madyapada utawa menungso dilairake ning bumi kuwi kinodrat kembar telu ngono kabeh bayi sing lair kae sejatine kembar telu wae man mekaten iya siji Komo Agung loro Komo Gunggung angka telune Komo Wurung dadi bayi kae kembar telu Komo Agung Komo Gunggung Komo Wurung menika tegesipun menapa Kyai tak jlentrehke man Komo Agung kuwi dumadi saka angin lawan cahya jleg jendel dadi wujuding dewa ngono Komo Agung kuwi saka cahya lan angin wujude dadi dewa sing mapan ing kayangan kae lan dewa kuwi ming dinehi dalan siji diwenangke milih dalan siji yaiku dalan kautaman ngono mekaten yo terus Komo Gunggung kuwi tegese genep iki kuwi dumadi saka banyu lan bumi jleg gendel dadi wujuding menungso kaya kowe karo aku ngene iki saka bumi karo banyu kuwi dadine menungso lan menungso kuwi diwenangke duwe dalan loro rong pilihan siji dalan kautaman loro dalan kanistan ngono kabeh mau sisa-sisa ning nglakoni nek kepengin entuk neraka jahanam mlaku ning dalan kanistan ning kosok baline nek kepengin munggah swarga mlaku ning dalan kautaman kuwi menungso iki banjur angka 3 Komo Wurung kuwi tegese gagal iki Komo Wurung kuwi dumadi saka pedhot karo geni jleg dadi wujuding jin mekaten Kyai iya wujuding jin sing diwenangke milih dalan siji yaiku dalan kanistan ganggu gawe marang menungso ngono kowe tak kandhani dadi Semar iki ya mung Komo Gunggung Komo Agunge Semar kuwi Bathara Ismaya sing mapan ing kayangan Komo Gunggung iki Semar Badranaya Kilurah Semar Badranaya ya Lurah Amir iki ya iki terus Komo Wurunge Duda Anangunung ngopo kok dudu anang unung dilokke jin mergo ora lanang ora wadon mergo kae wujude lembut kuwi Komo Wurungku mekaten yo tuladane meneh
Ndaraku Jodipati kuwi biyen dilairake. Kuwi uga wujud kembar telu. Komo agunge Bathara Bayu. Komo gugunge Werkudara. Komo urunge Dandun Wecana. Kabeh iki kinodrat kaya ngono. Menawi kula, Yai, menawi kula Komo agungmu kuwi Bathara Bayu sami kelawan Rai Mas Werkudara aja padha-padha titisan Sang Hyang Bayu sanes titisan oh iya padha-padha kowe Komo gugunge lajeng Komo wurungipun Komo wurungmu kuwi sone tuh mekaten sing nek gunang penerus kae Komo wurungmu mekaten Kyai ngono lajeng Kyai piye menika Kyai Werkudara kelawan Nak Mas Gatotkaca ugi rawuh wonten ing Karangkadempel menika kados pundi Kyai Kyai Semararasa medhar sakyane tanpa dadya sacempa-cempa tanpa kang raton rantas mrih luhur asor pinangge bebentukna kami kong asengka nesani pun wong agung nisgungera wani wirang wadi lales kang cilik tantole cilik ira Yeah.
Pak Oma kati ambante soroban lewat dongira prapawen saloka romi kabeh-kabeh mung amal anggur tinggal ero Dara Werkudara wonten dawuh menapa paduka rawuh menika. Lah menika malah kepara leres ngati jwenginu. Jenengan rawuh wonten Karangkedempel merga kula butuhke. Ning kula ngertos sampeyan iki butuh dhateng Semar. Monggo laturi hangandika, Gus. Wah, Kaki Semar. Wonten paring dawuh. Kaki Semar wis tau ngandharake babagan apa to tegese pesakitan. Apa to tegese lelaran kuwi mau. Mula aku prampokaning Karangkedempel mung bakal njaluk warang babagan apa to tegese lelaran kuwi mau utawa siku dendaning sawuta. Ngaten nggih Gus. Yo. Nggih. Alon-alon sambil mikir, merga Semar ya wis tuwa karo ngeling-eling nggih Gus. Pancen leres. Menika leres. Lelaran utawi sesakit penyakit wonten donya menika ginanta menika wonten 5 ngaten Gus, dibagi dadi 5. Yo kakeyan iki oh masam penemo anoman menika wonten gangsal. Siji nggih menika ingkang dipun wastani lara sawan. Kapindho lara gawan. Angka 3 lara gunan. Angka 4 lara edan. Angka 5 lara dendang. Ngaten nggih Gus. Mengkono yai nggih. Coba dibabarke pokok siji dibedah Kaki Semar. Kyai Semar Nayantaka arsa ngantika. Angka setunggal lara sawan. Lara sawan menika lara mung sedhela, lara mung sagegyaran. Ngaten.
saumuring jagung niku wonten tambane ngaten nggih Gus. Nah, tuladhane lara sawan menika flu, batuk pusing, lajeng perut kembung, manuk anyang-anyangan lah. Menika ginana dadi lara sawan. Menika larane merga kena sawan. Ngaten nggih Gus. Ana tambane, enten tambane Gus. Banjur angka loro. Lara gawan. Lara gawan menika lara sing digawa saka punang jabang bayi utawi digawa saka jero kandhutan. Menika jenenge lara gawan. Contone lara gawan menika amit umpama ana bocah lambene suwing. Menika termasuk lara gawan. Ana tambane. Niku wonten tangga kula menika lair anake sumbing. Lajeng ditambani digawa teng Bogem. Golek kethokan sing do sunat menika. Lajeng dipun tambalaken wonten tumpukipun. Nggih, alhamdulillah. Saged mari total ning wonten kuciwane. Saben weruh wong wedok nganggo rok dhuwure sak kempol. Lambene jedil dhewe. Ono nggih. Banjur angka 3. Lara gunan. Lara gunan kuwi tegese. Lara gunan menika lara sing disebabake saka tingkah lakune manungsa murang tata. Gunan menika tegese guna. Contone lara gunan menika tenung santet jengkes. Terus apa meneh, Mas? Mboten kertos. Wah, ora dongan kowe iki. Lah menika kuwi ana tambane. Menika wonten tambane ugi nggih Gus. Banjur angka 4. Lara edan. Lara edan menika edan pikirane lan edan atine. Ngaten. Lara edan menika nggih dibagi rong perkara. Siji merga kedanan derajat pangkat lan kalenggahan. Kedanan marang bondo donya niku sing owah pikirane. Beda kali edane ati. Wong sing nandhang katresnan, wong sing lagi jatuh cinta menika saged dipun wastani edan. Kok ngaten Kyai? Coba kae delok ning ana kata-kata dunia hanya milik kita berdua. Ora edan kae jenenge. Tinggi ngono. Banjur angka 5. Angka 5 menika lara dendan. Dendan menika tegesipun siku denda. Menika kenging siku dendaning Jawata kenging karma. Sapa gawe bakale nganggo, sapa nandur bakale ngunduh. Ngaten nggih Gus. Kumbang kekalangan laning tabang kembang-kembang kuno pasang pindane Bambang lan Endang rambangan rambang goleki jatining lanang
Repsidem permanen tanono Sabawa sabawaning walang alisi ron-ronan datane Pak samirana datan lumampah amung kaperbawan sungkawaning kula Semar Badranaya sungkawaning kula Semar Badranaya dadosaken kanyut kang minangka werdine wong inang lani ibu durung tumanjuk ing perta nginang durung abang ing le kasar gegering jo yak ngarsa tanggeping wu kaya seban klebona amuk kaya seban klebona amuk lah sinten ing mancing pendapi karang tumaritis duta saking negari Malaya repepeh candrane kados sapa Mangyakrama upayanan tribawana doko titingalana Anoman kula Kyai iki ana pawongan wani mlebu pendhapa karang kadempel apa iki kancamu sanes Kyai nuwun sewu kisana sampeyan mlebu niku sampeyan jenenge sapa nek iso ngomong iso bicara mantepungke sampeyan sapa nek nderek tetepangan iki ora nami kula pun Tumenggung Sarwa Piguna. Tumenggung Sarwa Piguna nggih saking negari Malaya. Jasadipun Sirun Prabu Gobang Manis. Tekamu aning karang kadempel binuta dhateng Ratu Gusti kula.
kapure boyongi dhateng Ki Lurah Semar Badranaya kepareng boten kepareng Lurah Semar Badranaya dinten menika kedah kula boyong tumuju wonten negari Malaya momong dhateng ratu kula pengaten malah kepara paduka menika sampun momong para Pandhawa tinggalke wong Pandhawa sampeyan momong teng negara Malaya arep njaluk gaji pira per bulan arep njaluk syarat apa wae bakal dinehi ngaten iki lho Lurah ning ngaten menawi sampeyan nolak dhateng ratu Gusti kula nuwun sewu kula menika duta mungkasi perkara kula bali wonten negari Malaya kudu entuk gawe ngaten sebab sowan kula wonten Karang Kadempel menika kula duwe tilung paitan lho apa telu paitan satunggal leceting wicara angka kalih lan tiping panggraita angka telu guna kasantikan kuwi tegese apa wae ya leceting wicara menika tegesipun kula wani bantah bakal ngelmu apa wae kula wani debat ngaten lajeng lan tiping panggraita kula saged maca atine menungsa guna kasantikan kula wani gelut karo sapa wae Abdi guna kasantikan wani gelut karo sapa wae tegese kowe wani gelut karo Gatotkaca wani ora gelut karo Gatotkaca metu coba baksana aku ngerti aku wis ngerti ora sah dikepiye wae aku wis tanggap menawa kowe ngukui marang Semar Badranaya yo tak gawe kiri saya ora iso pecah jatane Gatotkaca pecah jatane Werkudara Semar melu aku sangan manarsa mapan ing ora ngimpi
dolanan sulak. Lah kok ana wong edan bengak-bengok. Gus, Ndara Gatotkaca. Jane niku rasa ditanggapi nggih, Gus. Wong men ngecomang ngoten nika nengke wae. Ki Lurah, ngopo mang? Menika ngempet dateng Paduka Ki Lurah. Piantun menika wau badhe mboyong dateng Ki Lurah Semar wonten negari Malaya. Wis ben. Ning aku ora gelem arep ngopo. Nanging kula kinten menawi kaki Semar boten purun dipun boyong menika badhe ngrisak tanem tuwuh, ngrisak katentremanipun Karang Kadempel mekaten. Sisan Galyoman aku njaluk tulung. Ndara Gatotkaca, Ndara Werkudara ngiras pantes nentremke Karang Kadempel yen perlu pawongan menika wau diundurke. Nek wis padhang goleki lungane anak kula Gareng Petruk Bagong. Lelakon kok tumpa Matundha Bima. Ngaten nggih, Gus. Ora sak baleni Anoman tentremna Karang Kadempel. Anoman mekaten. Budhalmu aja nganti sampun sinamudana.